Nyonya ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama Klaten. Wis bubar weh. Yo gandaneng kosike. Kok 2 kali kok njur mundak-mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Ayo Tin, ganti kowe Tin. Ya. Iya, iki medun iki lho. Ayo sinden ra kena dipidak pewayangane ya wis ngene iki. Iya. Lah wong isor medun kok. Ayo Tin, ayo lagi medun. Lho justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu takon medun ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Iya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Ya ora. Pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes ki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Iya. Nek didumuk kaya ngopo ngono paling. Halo ana sing wah. Kae ngelekar lho kae. Paling. Walah ya. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Arep ngaturke apa? Lah napa enten? Sisa-sisa cinta wis. Ya, iki mau wis. Iki kae malah hafal bapake podang kuning. Ya, nyuwun podang kuning. Nggih. Ning dite wis entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean nek. Ayo jenengan ya sembodo nang krogo kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100 kok aku kebablasan 200. Ya iki barang tekan ayu kok entek. Waduh aku wis tratapan iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tasnya dirogo. Tas apa? Anggepe kok ngrogo tas. Ya kan sembodo ngono lho. Tenetek kanggo wayangan ngrogo tas tekor, wayangan ngrogo tas tekor. Anggepe ora. Iki tas ki khusus e madake. Iki wis ora entuk dirogo. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Ora komersil banget to. Ya aku ora komersil liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora wis tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Ajene utang lho jenengan? Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Kowe dengkulmu mlocot. Lah tenan lho. Sing endi? Kuwi transferane ora nang rekeningku. Sing nang Megua wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis tangkep ilang. Wah. Ora iso ana peraturan to transferan 1 hari tidak diambil hangus. Lah kok wis tekan 3 dina kok ora to jupuk hangus pisan. Lah le jupuk nendi? Lho nang dalem kasenonan. Engko ti Mas Dono meng dikei angin. Ya ora kok ya wis ya engko tak ijoli wis. Iya, wingi pira to? 500 to. Wingi sing dienggo sinden kok 1 juta. Oh wis lho. Mana to? Wis ta ya. Belum. Wis ya yuk. Urung ta? Ya. Ya piye? Waduh, yoga barang ya urung ya kowe. Iya mangane. Kuwi yogae rung njaluk kok kowe wis njaluk. Lah ya ora wani njaluk ya. Ah wis yoga kuwi no. Ya, heeh. Wah setan ki ora. Malah ngeling-elingke. Nah, tak bayar saiki ndak ada cerewet ora. Saya tuwai saya lali soalnya. Ya. Nah, ngono kuwi lho sembodo. Sinden pira sak yuta? Ya. Nyonya ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama Klaten. Weh bubar weh. Yo gandaneng kosike. Kok 2 kali kok njur mundak-mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Nah. Ayo iki, wis Yanto. Kuwi sing Megua. Sing Klaten urung dadi 2 juta. Ya
Ah, padake cah tipis. 2 juta to? Ah. Adit 2 juta. Wiyagane pira wiyagane? Anakku wis sekolah wis sangune peke ben esuk 2 juta nya. Aku anggar nyangoni anakku nyolek sangule. Kok apa? Kudu tindak kira tak pecah ndasmu. Weh. Wiyagane ya 2 juta. Wiyagane do meneng wae kok. Iki do rawani omong lho, wakil aku. Waduh. Waduh aku iki. Nek disekseni wong kali bawang nek dalange iki lomo ngono lho. Ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas kok duncelke lho. Ora aku medun. Ya kan dulange iki kena lho. Aku nglumpukke wong wiyagane biasane nglumpukke dhuwit rasane kok. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, dilumpukke Bim. Nglumpukke Bim, keke anu kase. Ya wah, mbok mau ngerti rasa ngedeke tatina wis mah. Lah aku lah kelingan terus ya. Wah cilaka tenan iki. Ya ora masalah. Ya ya. Ora apa-apa. Iji ana ta kuwi? Iki dekku sing laku ngetokke saka tas e. Lah yang kuwi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. Ya. Lah ning. Nyanyi ndak merimpeni. Men, nek ora dijaluki tak tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Anggere ana wong tuku apa-apa kok mesti anggere tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyelengi kok ditendek. Lah kuwi melu ngono aku barang lho. Lho kok melu ngapa? Lah ngono aku ya tok catut tok. Ora wae ora tau catut-catutan. Lah ngapa gunting? Ngelongi. Ngelongi beda karo nyatut. Iya. Wis. Mayan yo, nek dibawani endi tasku mau. Kene tak gawake kuwi. Asah iso nggawa dhewe. Sararep njaluk tulung kowe aku. Kok tak anu lho kekebakan tas. Ora wis. Ngono aku jek selo. Ben. Aslo mbok diseseli. Ayo kene. Emah. Rawani aku ya. Iya, wis gak wis. Ya wis ngono kuwi dalang ki kudune lomo ora githoke kok le jeru temen. Ana sapite orang lho ning Apa? Kene iki. Endi kene kok? Heeh. Iki tak ngu. Aku bingung. Arep ngapa, Dik? Anakku nusul. Oh, musul ibu. Oh, anake. Oh, apa nak? Aku piye lar nembung ngomong apa ini? Anake sing ngrebab po. Tatine nek omong kaya palu. Lah ngapa? Dadi ora digaraya-garaya langsung des. Lah ya wong marani rene lho tak kira anake Pak Santoso. Enak. Saben dina mikir kok jek ubrung wae to iki? Manuk. Aku wedi bengi iki karo Tatin. Lah iki nang Kulon Progo nang wilayahe. Oh, wani main-main tak undangke boloku. Bolomu bangsa jam setan mripayang. Ayo men nyucup bun-bunan kuwi. Ya setan tenan. Lah ngapa to? Aku iki kurang ajar saya kebangetan nih. Lah piye? Adalang kok arep dicucup bun-bunane kurang ajar. Arek dalam Aku sadurunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kowe. iso nyucup apa piye? Iso. Paling ya meng ngono kae. Ayo nek ra iso. Pade. Piye ora ngomong apa? Ora apa-apa. Mikir manuk
sun pikat bu lute bendo ya apa Mas Den ku atraksi ya ayo udu salahe kanca-kanca wong kowe iki areng ngendang kok nyekel dus-dusan bareng anu kaget tumplak ya wis ra sida madang kok wah wis nek 5 iki ngurangi jatahe kanca-kanca iya jupuki Mas Den kok jupuki wah wis ngrimo iki nggone sing demung loro sing ngethuk sing ngenong karo nggone dhek dhewe wis aposo iya ora apa-apa jembambasan apa jembambasan jembambasan heeh oh mangga esuk awan ning omah wis ora kerasa Esok
Matur suwun. Ya. Nya, wis Dik. Ya ngene meneh. Meneh-meneh dengkulmu mlocot. Ora apa-apa ya. Gah. Ben ndak sugih lho. Ora iki mer tak dum karo sing Mbak Neti karo Mbak Prastiwi kaya di caosi engko ndak gemremeng. Iya. Ya. Dikeke men adil. Ayo dilantingke Mbak Anuria, Elisa. Terus ayo, langsung ayo. Heeh. Lah apa lho? Oh, iki nek karo dhuwit mripate ora. Ala padha ya dalange nek karo dhuwit ya padha ijo. Ijo. Ya ora nek atusan ya abang. Anu nek kok apane kuwi jenenge? Tawani aku. Apa DT atusan kok matane ijo ya ming 20 mian. Iya. Wong nek 50 biru. Iya.